Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kabagian saha kabaguswarasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Dumateng ngarsanipun para pepundhen, para sepuh dalah wingi sepuh ingkang pantes sinudarsana. Para pangemban ting praja satriyaning nagari inggih menika panjenenganipun Bapak Radik Widyastama minangka dukuh padukuhan jurugan ingkang dahat kinurmatan. Ingkang kinurmatan Ibu Eka Setiarini, Magister Pertanian minangka narasumber sarasean dinten menika. Ingkang kinurmatan Bapak Babinsa Desa Jurugan ugi masyarakat padukuhan Jurugan ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin keparenga kula minangka piniji pangemban pranatacara wonten ing pepanggihan enjing menika. Nyuwun agung sih samudra pangaksama dene kula Jumantaka gempil kamardikan nyigek pangandikan panjenengan sedaya. Saperlu badhe apurwakani laksitaning adicara ing titi wanci menika. Anamung saderengipun keparenga kula aturaken menggah rerocening adicara ingkang sampun karantam ingkang samangke badhe apurwakani. Adicara ingkang sepisan meninggih pambuka kalajengaken ingkang angka kalih inggih menika ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Ingkang angka 3 atur pambagya harja saking Bapak Radik Widyastama. Adicara ingkang angka 51 meninggih adicara inti sarasean kanthi narasumber Ibu Eka Setiarini, Magister Pertanian. Wondene adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Para bapak saha ibu ingkang bagya mulya, sumangga adicara ing titi wanci menika saged dipun purwakani kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi ndedonga kala wau adicara ing dinten menika saged lumampah kanthi lancar saha gangsal. Amin amin ya robbal alamin. Menggah adicara ingkang angka kalih inggih menika ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kasuwun dumateng para rawuh saged jumeneng sawetawis sumangga. Matur nuwun dumateng para rawuh saged lenggah malih. Ngancik adicara ingkang angka 3 inggih menika tanggap wacana saking Bapak Dukuh Padukuhan Jurugan dumateng Bapak Radik Widyastama sumangga. Mekaten tanggap wacana ingkang sampun kateraken dening Bapak Radik minangka Dukuh Padukuhan Jurugan kateraken agunging panuwun dumateng Bapak Radik ingkang sampun paring tanggap wacana. Para rawuh ingkang kinabekten, sumangga kalajengaken adicara ingkang sampun dipun tenggo-tenggo
Nenggih sarasean kanthi tema nglestarenaken pertanian kanthi makmur. Sumangga para rawuh supados sami ngatosaken kanthi saestu dumateng Ibu narasumber. Dumateng Ibu Eka Setiarini, Magister Pertanian, wekdal saha papan kasumanggaken. Matur nuwun dumateng Ibu Eka Setiarini, Magister Pertanian ingkang sampun paring ngelmi menika. Mugi-mugi menapa ingkang sampun dipun andharaken dening Ibu Eka Setiarini saged paring mupangat dumateng para rawuh sedaya. Mliginipun para rawuh padukuhan njerugan. Para rawuh ingkang kinurmatan, titi laksitaning adicara ing wekdal menika wiwit purnamadya dumugi wasana ning pepanggihan sampun lumampah kanthi wilujeng nir ing sambe kala. Minangka panutuping adicara sumangga adicara menika kula saha panjenengan sedaya sagedipun pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Para lenggah ingkang minulya, mbok bilih sadangunipun kula dherekaken lampahing adicara menika kathah kalepatan saha kekiranganipun wonten ing penggalih panjenengan sedaya. Kula nyuwun agunging Sih Samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.